L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Kanggo pakaian kawicaksanan layanan masyarakat, Kihisel Suriname wis mutusake kanggo bantu finansial, kanggo renovasi sa pakaian tining Hendrik School. Ono pambukaan papan-papan, sing wis direnovasi ono tino Kemis tanggal 7 Juli tahun 2022, Bapak Presiden Santoki anggone matur kesuwun kanggo ngada adani, uga kanggo para nom-noman lan kawicaksanan pendidikan tining pamerintah Suriname. United Nations International Children's Emergency Fund, UNICEF, maringi bantuan marang kedutaan besar negara Londo kanggo wong-wong songko Beneland ono ing Suriname sing podo kebanjiran. Fonds VN wis diparingi pakaian barang bantuan ono dino Rebo tanggal 6 Juli sing wis kepungkur marang Nasionale Koordinasi Sentrum Rampenbeheersing NCCR. Oneng Tutpuri Komisi Duursame Ontwikkelingsdoelen, SDG Komisi, SDG Platform, wis dicumenengake onetino Kemis tanggal 6 Juli tahun 2022. Platform iki nduweni wiyar perwakilan nasional, karo wakil-wakil songko NGO, perusahaan-perusahaan, korps kabupaten-kabupaten, pribumi-pribumi, lan organisasi suku. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname.